Ong bumi goncang-gancing, langit kelap-kelip, katon sumurupe lintang gumebyar. Kanca, ayo kanca, ya mirengno cerita Jalatunda saka Mojokerto. Ya apa ceritane? Ayo dirungokake bareng-bareng. Kacarita ana resi asmane Empu Barada, semedi ana ing perenge Gunung Penanggungan. Oleh wangsit supaya menyang Bali, amarga ana sing butuh pitulungan. Sang resi wungu banjur nuju Bali. Waktu iku Bali duweni raja sing wengis. Raja nepsu amarga percaya ramalan kekuatane bakal dibungkasi karo bayi lanang. Wiwit dina iku raja mrintah kabeh wanita sing garbini dikunjara lan mateni kabeh bayi lanang. Sawijine Dewi Merwati nglahirake jabang bayi lanang sing dijenengake Udayana. Para utusan raja iku kate mateni bayi lanang iku. Dumadaken Empu Barada ngrebut bayi lanang iku saka para utusan raja. Akhire bayi lanang iku digawa menyang pertapan ing perenge Gunung Penanggungan. Empu Barada ngopeni Udayana, gembleng ilmu kanuragan lan piwulang babagan urip lan kesakten ing perenge Gunung Penanggungan. Banyu sing bening banget mili saka watu-watu teka sumber banyu sing ora nate garing senajan mangsa ketiga. Oh, yen wis titi wancine kabeh dadi mukti. Sawise dirasa yen Udayana dadi prajurit sing gagah prakoso, Empu Barada cerita babakan urip asal usul keluargane. Akhire Udayana izin menyang Bali. Warga Bali dukung Udayana supaya bisa ngalahake raja sing wengis kuwi. Akhire Udayana dadi raja lan krama karo Gunapriya. Saka palakramae lahir putra sing dijenengake Airlangga. Airlangga dipasrahake marang Empu Barada supaya digembleng dadi kesatria sing tangguh, duwe watak luhur lan mukti. Panggonan Empu Barada gembleng ilmu kanuragan lan piwulang babagan urip kanggo Udayana lan papan semedi Airlangga saiki dijenengake Patirtan Jalatunda. Jalatunda ana ing Desa Seloliman, Kecamatan Trawas, Kabupaten Mojokerto. Tegese Jalatunda yaiku sapa wae sing duwe kekarepan utawa gegayuhan aja nganti ditunda. Cekap semanten cerita bab Jalatunda. Menawa wonten kelepatan kula ngagungipun pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.